Yo wis ah. Jenenge yo enggak dimula-mula niku. Wis tak durung anu. Deng pegel lho. Ya wis. Anu kamune selapol iki lho wisan. tak diat gedhog cak. Kang manis
Kene Siratun mbek Dasmani iki. Ya, Kak Cil. Loh, sapa iki? Nggih sampean, Pak. Aku ta. Nggih, gak ada damel lah. Kawitan. Ya wis, ya sepurana soalnya ya gak tahu-tahu arep Nggih. bisa nikah nang tandaan. Ya sekene, bal. Nggih, nggih, Pak. Kembang paciring ganda harum gawa weleng. Abang-abang rapi janji ana wong lendir kuning. Kerajaan lapang jadi wengi ngipi awan nyaning. Kaya banyu diirisi kembang lagi ayune digawa mati. Aduh, pangayutan gawe ati. Reka selelasi, reka sentangisi. Cengkaro wedange kopi, awan kepancung bengi ngipi. Gile. Sing sampur ijo 1000. Nggih, matur nuwun, Bakal. Pak. Sing sampur abang 1000. Wong tuan Nggih, rumah. Pak. Ya, Lah, sih. pelandange. Landange ya meneh ae nek Oh, biara. biara. Napa Pak pundutane? Semarangan. Semarangan, Cak Diat. Kene. Lewat. Lewat ngono kene. Monggo sedaya. Lemah
tamu ingkang sami rawuh salebete tratap agung sak nginggile Siti Fatimah Siti Pagelaran. Apa tidak panjang itu keliru lho. Ingkang sampun lenggah Siti Pagelaran so ingkang sami lenggah kajeng sono plituran. Para sedherek sedaya, leres kula sami tamu kados panjenengan nanging dinten menika kula dados wakilipun ingkang kagungan hajat. Lah ingkang kagungan hajat Pak Giran saha Bu Giran. Hajatipun nyelamaken Dik Atmo kalian Dik Slamet. Derek-derek sedaya. Lah tandaan menika mangke diiringi widodari sekawan dasa kalih. Sing sekawan dasa sik tandur, tapi sing enten kalih. Lah tanda ingkang sampun terkenal Sriatun ning Sriatun saking Juritan Mojokerto. Langkang setunggal ning Jasmani saking Tandes. Derek-derek sedaya, menawi mlebet Tratap Agung menika dipun larang ngasta senjata tajem kados pistol, pisau, ganco, pacul. Anjen. Awang mantel kok ning nggawa gancung, nggawa pacul ya apa sih kene? Be mari nebang terus gak ono kesempatan langsung rene iku lho rek. Oh. Lah bab gending niki rening wis cara Surabayaan ae. Gending sing dilarang lak wis ro dhewe ya. Dados gending niki nun sewu, sedaya gending angsal. Lah sing mboten diangsali utawa sing dilarang taurane gegeran niku lho. Nggih. Masalah bir nggih sampean tuku dhewe-dhewe akontan. Mun disediakaken 35 krat. Enten paribasan gobes kinter kali, bikin habis sama sekali. Derek-derek sedaya, menawi kula ningali sisih kiwa kula wonten widodari, lah sisih tengen widodari, wingking kula sing gadah damel, lah ngarep kula panjang. Derek, niki enten paribasan nang pathuk liwat Klampitan metik delima merangi teles. Nek mantuk sampean pamitan nedha nrimo pangeran sing males. Derek-derek sedaya, widodari kathah kali niki ingkang wonten nginggile Tratap Agung diiringi gending gedhok. Monggo tajiat. Kene. Sing ngombe terus nang ngombe, durung wayahe. Sopo iki? Sing durung wayahe iki Suwe. tiba Anu Pak Nilwan Subadi.
Wis lungguh kono. Sore wis aku rek kene bal-bal. Nggih, Pak. Dek Amin bire 5. Ayo wis. Cangkir kuning, cangkir kelapa gading. Marujuke ning nitore wit paringe. Gending apa iku, Mas? Cengkir anu. Gading. Cengkir gading. Tingkepan. Napa Pak kundetane? Sik iki lho persene dhisik gendinge enak rek. Nggih. Iki 600 iki 600. Nggih, matur nuwun. Cokro negara ae. Cokro. Cokro, Cak. Jiat. Cokro. Cokro Cak Jiat. Nyeluk ditendel. Le, wong cengkir Gendang durung. Tembelan yo kari-kari. jongko. Tembelan tok ae. Oh, tampak pisan. Selamat. Anu niki grupe Pak Slamet. Saking Madiun nitih napa? Aku Nggih. mau numpak kol. Oh, numpak. nggih. Ada ta Madiun kene to. Madiun pundi?
Delok apa? Iya, cedake kono ae to. Nggih. Cedake ngono ae. Terus pundi niki? Tandake ini. Ayo, Terus piye? pundi? Lah, Bandara iki lho bal iki. dipal ta mboten? Nggih, Pak. Dipal ya kena wis. Nggih. Ya to nek ngebal iki to biasane. Hmm. Nek ngebal iki to biasane. 1000 mawon. 1000. Sewu. Ayo, Bal. Wis bal wis 1000 Kaya wis. gak biasa nang perut ta apa sampeyan niku. Sumari wis karya wangi kembyange kopi. Sama nombe. Ya, ya. Urut kacang cemlorot kaya caluna. Gadang ijo awe-awe ning parahe. Padha ayam tentrem nyawang kopi atine anyar. Kopi nyambung tandurane matu wae. Sataun sepisan ngundhuh kopi biasae. Owahe renten abang-abang gempolane. Kopi tiba ning lemah kopi sisa iku arane. Napa Pak gundutan? Begini. Gending. Wah, aku nek krungu kaya apa sing brung-brung. Gunung Sari terbang. Oh, Urusan terbang. Iya, terbangan. Tendang Pak Siap. Wah, ngengkel. Gunung Sari terbangan. Wah,